Iya dong. Bisa dibuktikan. Harga kaki 5 rasa bintang 5. Iya. Wah, ya ora iso. Hah? Memang sudah pernah mencoba. Lah itu kok tahu. Harga yo sesuai rasa kok yo. Matur nuwun ya. Atur ulun kula nuwun uluk salam nduk ya ana ngersaning para warga ing lalatan Dusun Padukuhan ing Pugeran Karangsari ya. Semen Gunung Kidul Indonesia ya Ngayogyakarta Ardiningrat. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe tinimbalan sowan mrene ana ngersane para warga ing Dusun Pugeran ya. Acarane bengi iki yaiku bersih dusun Pugeran ya. Iki golong gilike para warga masyarakat terselenggara atas kerjasama antarane SPS apa kuwi sedulur Pugersari ya bergabung dengan warga masyarakat dusun Pugeran. Wo ngono. Iya nduk ya. Matur nuwun alhamdulillah ya. Adhewe sepisan ngaturke panuwun ping pindhone ya ndongake muga-muga kanthi wis kelaksanane upacara adat bersih dusun ana ing lalatan Pugeran Karangsari Semen kene ya muga-muga sak pungkure iki sak teruse para warga bisa tansah ngrembaka bisa tansah ayem-ayem tata titi lan tentrem amin didohke saka rubeta lan muga-muga dicaketke marang karaharja lan kayuwanan iya mak ngono sing disuwun ya njaluk ngapura mergo awake dhewe le teka iki rada telat ya ora apa-apa jam 11 punjul seprapat agek mangkat ora apa-apa ya ora apa-apa engko limbukan tekan jam 4 kok mak iya sewengi limbukan tok ngono padake ora kesel ya ora apa-apa ngaturke panuwun sartane ya ndongake sak pungkure iki muga-muga para warga sing dadi among tani mapan ning Tegal Kepanasan tanduran Dukur Sewu tuwa ngrembaka panene melimpah hasil apik kabeh amin padha bisa ngayomi karo para warga ya Sri Semara bumi ingkang mapan ana ing kene ya tumedhak
semulur ngayomi para warga masyarakat. Amin, Mak. Ngono sing disuwun. Iya. Sartane uga ngaturke panuwun karo penjarane Mas Kalis. Ya, Mas Kalis. Sing wis ngewangi awake dhewe komunikasi, sing wis ngewangi warga kene komunikasi aktif karo pihak awake dhewe. Ya uga wis ngewangi awake dhewe komunikasi karo warga kene. Ya, Sartani mugi-mugi semoga acara ini bisa dilaksanakan di tahun-tahun yang akan datang. Amin. Ya pancen regeng tenan ya. Kabeh mono nek dilakoni merga saka kompake para warga manunggal gotong royong dadi siji ora mbedak-bedake pendapate mesti bakal sukses, Nduk. Yakin wis to. Ya, kaya bengi iki wah luar biasa lokasine ning lapangan ya. Ketok le mewah ya. Iki panggunge ya wah rejing ya. Disawang saka kono kae ana gapura ya. Kae mlebu saka kono mau aku mau kaget lho Nduk diadang ning ngarep lapangan kok ana bergodo-bergodo kok aku kon melu bergodo aku mlayu dhisik nyelintret ya. Kowe iki kon melu bergodo ora tau gelem masalahe apa aku nek mlakuwe wagu kok. Oh. Apa nek karo bergodo ae wis ora wangun-wangun kae. Ha iya, Isen ora kok le ora kecil mayang konaon teras kecil lagon ngeta prangan-prangun cemberut memang kenapa aduh abang cicing rai kadok naon nang yang bilang siapa ngato kemana atuh naik ngato bagaimana munggah balang jeruk. Munggah balang jeruk. Lah kae lho, Mbah, jeruke kae lho, Mbah. Kae lho. Lah iki lho, lah kuwi lah. Ora jenengan kuwi lho, Mbak Ut. Lah kuwi lho, klambine ra kok jeruk. Oh, aku. Jenak ya, berarti seger ngono. Lah seger kok ya. Jeruk semene nek nggawe wedang piye gelepan. Termeneh le meres piye coba. Lah. Nek le meres wae gampang, lek gawe wedang kuwi lho. Ya awas jan. Memang sengaja kok malam hari ini memakai kuning-kuning biar seger. Kuning rak tegese kudu wening. Ngono pikirane iki sing wening. Dadi nek jenengan kuning iki men seger to, Mbak. Nah, kula wira Mbah Waloyo munggah kuwi, wah, iki Mbah Waloyo kuwi gelangan apa piye ya? Lah piye? Peteng ireng. Ireng ya ana artine. Napa, Mbah? Iki rengkuwen, iki welasana, iki tresnanono, iki kasiyono, ireng. Kowe apa kowe? Aku nek kon iki warnane sajak-sajak. Klawu kethek. Abu-abu munyuk. Klawu kethek iki lho. Iya, mbok sing rada apik to Dek iki lho. Mbak Suwin ki piye? Oh, kaya ngene dihormati kok. Masa warna apa, Mbak? Klawu kethek. Ya malah ditekeske ditakoni neh. Padahal aku men jawab to.
Klawu kethek. Udah klawu kethek. Lah apa nek ngene iki? Abu-abu munyuk. Ya padha wae. Pokoknya iki seragam sak peranaan ngono wae. Nggih. Peranaan. Matur nuwun pun sendikane kula sowan mriki ngestoaken dawuhipun Makne Tiya. Kok makne tiya panitia? Ya basa Jawane lak Makne Tiya. Ken mau. Lah ya arep disewa kae. Oh, panggungnya disewa mula Tidak Tidak. kabeh. Lah ya wangune ning tengah kaya Mbah, kene tengah kene Mbah. Ini ora nah diapit lho jare diapit. Iki nek cara Diapit Jawa sendang. hitungane wong biyen. Ya, Iki aku ki sendang kinapit pancuran kinapit sendang. Sendang. Dadi Iki nek sampean isih- pancurane. Aku pancurane kowe sendange. Oh, Nek do isih prawan. nek saiki Nek iki ya tlaga. Pancuran kinapit tlaga. Tegese iki wis jembar nek pengalamane. iki ya ora jembar. pancuran. Pancuran Apa? iki jarene jeh cilik. Iki nek Nek iki- saiki gedhe iki ora pancuran. Segara. Grojokan. Ya sak karepmu lah, pokoke imbang sing ngampingi karo sing anu. Matur sembah nuwun Mas Mas Cange Mbak Mbak Cange kalian Cange. Mbak Limbo. Heeh, nggih. Matur nuwun. Lah napa lho, Mbah? Lah Mun diparingi wedal. wis pirang-pirang dina bareng terus. Oh, lah ya malah kula ki seneng iso nyambut gawe bareng ngene iki. Bandangan iki tekan Semarang rak ya karo jenengan to. Nggih, malah mau nggon aku isih penutupan 17-an wae aku sampai ora melu. Bal-balan nggih mau. Meng melu awan mau aku balapan motor perlombaan. Jenengan ki iso balapan to? Wah neng ya tetep kalah aku. Lah kok Lha iso? pripun? Lah aku diweling bapakku karo mbokku melu balapan ning ling ati-ati alon wae ndak tiba. No nggih aku ya. Dadine kepiye? Kancane do mlayu aku ya alon kok ndak tiba. Oh, Lah lah iya. balapan kok alon ki ya. Sing terus. penting rak selamat. Mbokku sing muling anu gremet-gremet le waton slamet. Alon wae ndak tiba. No nggih aku. Dadi Nek kancane do ngono buanterke aku ya alun kae. Sing penting rak selamat. Nggih. Pokoke Wis apa-apa nek kok sampean iki diloni. Bal-balan yo melu, voli yo melu. Nggih. Wah, lah aku tak takon aku. Wong nonton bal ke sing ditunggu apa? Ayo. Sing dinteni apa? Ya penontone, ya Ora. personile. Ora. Lah, Sing ditunggu panganan. lho kok bisa Panganan Lah nunggu gule lho. gule. ora maksudnya menunggu gol ki menunggu Gol, bal Pak, mlebu terus nang Lah ya rak ya do nunggu gule to nek ora. Iya, ngono. Kayak ora ana nendang kok wasit ku muni tendangan bola, mesti tendangan pojok. Hah? Kalau saya Apa to? tendangan tendangan bola. Ora nang Iki lho tendangan. ki, iki lho. Si cungkring lho. Iki to. Heeh. Lah ngopo? Tendangan nggon Ronaldo Wati kae. Artis, Mbah. Iki lho sing gendar ki artis. Artis. Sinetron Ronaldo Wati. lah Ya. ya mirip banget toh. Sing kae jenenge si cungkring. Mulane donde karapan dhewe-dhewe to. Lah ya Ora jan wong ya Leonardo kuwi. Wati terus kae Kimpul. Kimpul. Terus eneng nes sapa iki? Menrok. Heeh. Dadi Terus nek semplok. nek kepengin ngrica-ngrica ya sing bonang. Nek Lah kok sing bona? lah jare mentrok. Oh iya. Nek kepengin godhog sing ora kolesterol ya sing ngendang kae gimpul. Kimpul. Ana dhewe-dhewe. Aril ya ono Aril, Mbak. Vokalis Ariel Noah. band terkenal. Heeh. Sing ngendi? Ono. Iya. Ning Halo, Mbak. Sampean Salim Mas Aril. kleru andune Sing andune. ngendi? Niki. Oh, Sapa Dik asmane, Dik? Dan Asmane sapa? Aril. Aril. nek nggon aku ana pisang aril. Dadi iki pisange gek iki arile. Oh iya enak. Halo. siji. Jenengan dipadake kodhok kaya disuluh kok kae. Nah, ketok ireng banget tok nggih. Ya pas mula dipanggonke ning lapangan soalnya kan ya kaya kodhok. Ning aja Nek kleru. ning gedung ora patut. Ora Mbak. patut. Kodhok kuwi arep ora duwe gulu, suarane landung. Oh, Lho. Arep sobo banyu, wis sengara kembung. Kuwi jenenge lodok. Lodok. ora kok kono kae nang apa to kae? Ndi? Sisih kulon kae. Kayak door press. Wih. Piye? Niku to. Woi. Sepertinya oh, ada door Anu prize. ini pupuk ini pupuk. Oh, nggih. Nggih. Rumangsamu beras apa piye? Saya apa ya beras? Oh pupuk mbak. Kok Pupuk ini nanti buat
hadiah. Oh, hadiah. Hadiah Mbah Waluyo. Sing duwe tanduran. Ora kayak nek perlu penyubur kayak perlu ya Mbah. Sampean kan kurang subur. Kayak aku kon nguntal pupuk napa kan. Kayak iki pupuk dienggo mupuk tanduran. Engko ana acara beda wigatine kae engko arep diaturke dingendikake. Napa mboten sak menika napa? Niki ra ngendikane wau rakyat tanpa mundutan dipinangkani lagi mengko itu penyerahan. Nek aku karo tak maca pamundutan kaya. Monggo. Iki saking Pak Haji Sunardi dari Banjarmasin nyuwun podang kuning katur Pak Haji Dardi. Saking Banjarmasin. Nggih, saking Banjarmasin. Piyayine rawuh mriki napa? Rawuh, wau metuke kula teng Kalimantan nggih enten nggih Pak nggih. Halo, perantauan dari Kalimantan. Terus Semarang juga ada. Semarang. Penonton saking Wonogiri nggih merapat lho Dewi Sup. Saking Semen je kata Dari Wuryantoro ada. nggih. Saking Karangsari. saking Mriki Karangsari. Leteng Celemong. Lho kok teng saestu pripun? Lha wayangan ning semen yo cedhap yai semen yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas Da. Kula Pak Cipto Klegong nyuwun lagu Dadi Ati dibawani ingkang nyekar Mbak Mega. Oh lah ora mangkat urung Ora mangkat yo rasah dicaosi. Kok ndak gelo lah nek kudu Mega. Oh iya. Kalih pacobaning urip ingkang nyekar Mbak Niken. Oh nek kuwi aneh. Katur bos sumur bor. Sumur bur. Sumur bur. Pak Warto nggih wonten Semin. Ugi Mas Tumio juraganipun Mbako wonten Tugu. Sugeng midhangetaken. Sugeng nggih. Terus sisan. Saking keluarga Bapak Dardi nggih Semarang. Nggih. Nyuwun fragmen ketoprak. Ketapruk. Ketoprak. Nggih, ketoprak. Kagem Bapak Haji Sunardi Banjarmasin. Oh iya. Nggih. Matur nuwun mangke pun sendikani sedaya menika sauger kanca-kanca kalian kula saged badhe pun sendikani. Enggak, niki jenengan tak pasrahke. Yo. Pasrahke jenengan iki pun kersane rono to. Yo. Wah, ana duit ya wis gawanan wae. Oh, rak ngono nggih. Dadi wis sah tinari. Mergono apa? Nggon aku ya wis akeh lho. Oh, nggih pun. Iki dipinangkani sing dhisik sing kira-kira Ha sing santai-santai dulu. apa kuwi? Santai terus gayeng ya. Dadi ati kuwi mau. Mumpung isih pelok. Nggih. Pelok racing. Monggo. Pelok racing. Sing ndi? Sinten ingkang badhe minangkani? Jare Kimpul arep nembang. Monggo Mas Kimpul. Alah, ana piyai kok. Ayo duet karo Mbak Uut biasane. Tidak mriki. Wing sok ngrasani kok. Ayo. Apa sok ngrasani aku to? Heeh, sok Kowe ngrasani apa? Timbang ngrasani Gak terang-terangan. ngomong langsung. Ayo, ayo, Mul, ayo. Ayo. Ayo Rene. Lho, iya. Ayo. Ayo. Ayo yo, Mas Kendangmu Kimpul. kan. Mumpung liburan. Saret lah. Ganti iki. Kowe ngadeg kene. Ayo ganti Mas. Ayo. Agak ngerti iki lho aku. Kepiye? Kimpul kok bebetan iki agak ngerti iki aku. Biasane kathukan. Enek rumangsa abot ninggal kendang gawanan Rene. Heeh. Lah, Rene. Kene to, Mas. Ora usah digoceki, woi. Oleh digoceki nganti. Lah tangane iki lho. Ugur kaya iya Nyanyi. Alhamdulillah ya kersa jumeneng. Isik sadurunge nembang tak golekane entrike le mapan ning endi. Ayo disisir. Ya nek Kimpul ki bisa nek entrike ya. Ayo. Nek endi? Ya kalau mangsa ning ndi. Kalau mangsa kok ning ndi. kowe kudu sembodo karo kemakemu lho, kaya nembang kowe. Ayo. Mboten saged e. Secara Ayo Mas. Wis diniati kok. Lah jebolane nek guyu manis tenan. Ya Allah, ya Allah. Dalah kok Diabetes wae maneh.
Iki mau ngendang kowe kruyuk semut ya saking. Saking manis e. Ayo sampean rene, men Duit, wong loro, Duit. gek Duit wetu karo Mbak ayo. Ut, ayo. Tak sawang saka kene. Ceritanya aku karo Mas Kimpo. Iya. Dicandra Pak nih. Wah, Manten anyar iki toke. Siat mojo temanten sarimbit mijil saking Wisma Palereman. Tring tong tring. Temanten putri pindho widodari. Terus Temanten kakung pindho. Luwak anyang-anyangen. Ora kok dilarang yo ning semen lho. Kaya ora apa-apa lah kowe iki payu ning daerah kene kok. Lah, Resiko ya. Lah cuman ora do ngrungokke kendanganmu. Simple lover di mana-mana. Kalau kae wis do digawake krutuk kae lho. Mula jenenge kimpul ki ana tegese. Apa, Mbah? Iki pol ki polah. Iki lho arep polah ku delok ndok ya. Iki bawa Mas. Bawa. Oh, Mas. Iya. Sing romantis karo Mbak Uut sing Sing romantis. apik ya. Digandeng tangane. Betul, Sa. Alah, ayo. Nih. Lho 100 lho nek gandeng 100. Wah, tenan. Yo disuwuri lho. Iya dong. Wes ora gandeng sih. Gandeng aja kalah karo truk. Ayo. Wes jebolane aku ketemu pisanan ki biyen ki jenggote urung tukul lho. Lho guys saiki kok wis dadi lemune kaya ngono. Lah, Ayo iya. jenenge pubertas kok. Gampang tuku loncok mangan urea dek iki. Apa tok kayak minyak bulus to kuwi? Kalau men metu jenggote kan sak dolane minyak bulus. Ya ora minyak bulus. Lah apa? Aduh, oh minyak Firdaus. Lah apa? Nek minyak bulus ki nggo goreng tempe. Lah kan metu iki nih jenggote. Dek Uut. Man. Nek minyak bulus ki sing diusap bukan di sini. Tapi di Gon batruk. Ayo. Ayo nembang pul. Ayo Mas. Bismillah. Wah, Wah, Lah apa-apa kan apa-apa iki kudu diawali dengan doa. bocah ki nek religi banget arep Ayo, nembang kowe religi. bismillah. sepinten Mas Hayu. Gegarane. Gegerane wong akrami. Mbok madhep rene. Madhep. Ngene. Lah, Kene. aku ning kene kok sing disawang kono lho. Gene kemaki ini suarane meng kaya kathok. Lah Piye? Cekak. Sing dawa to, Mas? Yo kalau mongso dawa, kalau mongso cerak. Wah. Kendel. Maksudnya cengkoke. Iya. Tutu bondo tutu. ora baleni. Tutu ngono. Anu to. Cengkoke biasane. Oh di sustain. Heeh. Manut. Tutu bondo tutu. Rupa. Sialawe tenan. Iki cengkok kaset undet iki. Ning sing marai ngangeni ya cengkoke. Lah ya niku ngono lho. Among ati pawit tane Apik kuwi cara layangane nyiruk. Di anu Dikendrokke gak dikencengke. Ngene lho, Pak. Apa? Tane. Ya Mas, coba balen. Aku sing Nganggo goyang, degolke, kowe sing degolke. heeh, ngono. tane Iki Ngene iki lho melihat. iki mau piye, Mbak? sidine kekecelup banyu. Ora lah wong tangane nganggo gedhekke nyileke volume. Coba tanganmu kok ora kok saki. Terangane nah ngono kuwi. luput pisan Oh, awet ta? Lah kandhane ya. bener ya? Heeh. Tanken Telek terang. tan kena Ora nganggo tan. Luput pisan kena Kena pisan. Pisan. lu nek dong ora luput ya Iya. luput pisan kena Ana bawa kok dipaidu. Luput kena pisan kena. luput pisan kena pisan
Oh, berarti pur. Tan kena. Oh ngajari ya baru. Yen gampang. Kowe ya manut bae karo wong ora iso. Yen gampang Luwe gedhe. gampang Yen angel Yen angel piye? Yen angel didoni. kuwi apa Yen angel ora usah digarap ngono lho. Iya. yo nek angel go PR Lah iya. yen angel Banget. angel ka Ketekuk. Ayo. ketek Kelangkung. Rekoso ya jebule nyanyi. Lah iya. Pilih ngendang. Tan kena. Di anumbas. Kok tinumpak to? Tinumbas. Numbas arto. Ya. Suara luar Iki biasa. kok nek janji penonton bubar. Kita malah saya kebak, Dik. Saya mboten suwantene Mas Kimpul, Pak Bu. Suara rakyat. Neng luweh Rakyat. piye? Piye? Suara rakyat. Baleni, Mbak Ut, coba baleni. Oh, baleni nggih. Suwantene Mas Kimpul sae napa sae? Suara rakyat. Mas Kimpul sae napa sae? Sae. Nggih. Le mau ngomong kok kaya mamit kayak ngono. Pun, Ayo, kakek gunung tanpa hati-hati. gunung. Monggo. Wis kayak linggo. Nggih, siap matur sembah nuwun. Wis kayak heeh. Nggih, matur sembah nuwun. Ora sida Nggih. gandeng kok ya mah. Matur sembah nuwun. Satu sewu. Ya iya. Oh, dadi kowe gandeng aku gur demi uang. Ya engko dibagi. Iya. Iki sekone Mazda 50, Heeh. kowe selawe, aku selawe. Lah, piye ta? Iki kon di Mazda 50. 100. 50. 100. Lah sing 50 diyogo-yogo e. Lomo ceritane. Apa ya man? Ora gelem lho. Pun ngoten mawon iki Mazda tak undang. Kayak linggo, heeh, wis kayak linggo. Ora. Makasih ya Mas Kimpul. Awas. Awas Mbak Ut kok kayak misuh wedi ping 7 ya. Kok kaya najis to? Ora ya. Ora tau nyekel mic kaya nggawa oncor. Nah iya. Ayo. Langgame nggih. Nggih. Golek ising kaya ngapa nyatane kelakon seprene angger kendro wakasane malah bangun tresno tutupun jatuh rupa mengatine dadi tetaline kunyap rekon satya pepindhane mimilan mintuna ros jamak lumrahe yen wong urip coba lan godane gede suprantene ora nganti
Mbah. Ora lungguh sing akon nunggu sapa? Aku ki wong ngerti kok. Apa ora dikon ki temandang aku. Nek linggo ku ora temandang nyambut gawe. Ya wong loro ngadeg kabeh. Oh iya. Rina wengi dadi ati wong prasaja. Ya. Sampun sah keluarga besar pinangkani nggih. Banjarmasin. Niku sing wau ngendikane apa? Wonten nipun nggih. Nggih. Katuranipun Pupuk kok dipenjenenganipun. Heeh. oh nggih. Nggih. Info dari panitia. Iya. Mas, aduh. Awas nek kecer awas, Mbak. Awas. Boten. Ngati-hati lek nyekelek kecer. Nggih, napa? Badhe dipun wontenaken adicara, adicara. Adicara. Prosesi simbolis penyerahan pupuk 13 ton. 13 Tepuk ton. tangan, ya. Luar biasa. Saking Dari Bapak Profesor Sutrisna Wibawa Nggih. kepada Gabungan Kelompok Tani Karangsari. Gapotan biasa. nggih. Tepuk tangan yang meriah, nggih. Terima kasih. Kanthi menika wekdal sampun dumugi panjenenganipun Bapak Profesor Sutrisna Wibawa. Nyuwun pangapunten mboten ngiriaken pakurmatan kasuwun minggah dhateng panggung tumunten ing samangke secara simbolis sah terima pupuk. Semoga panjenenganipun Monggo. Bapak Nggih. Profesor Haji. Monggo. Sutrisna Wibawa. Oh, legaipun wonten mriku monggo. Monggo Pak, mriki Pak. Yang menerima J. sinten? Penjanipun Bapak Toluardi. Bapak Ini Toluardi, nggih. perwakilan atau Ketua Gapotan Pugeran. Monggo minggah panggung secara simbolis pun serahaken mangke Bapak Tolu.
Bu Limbo, Sugeng dalu, Pak. Nggih, wah. Ya. Derek Mangayu Bagyo Mas Yusuf, Nggih, matur sembah nuwun. sudah luar biasa. Wah, Kula menika nate nderekaken Mas Yusuf dateng Gusti sinten menika Mas? Gusti Yudo. Gusti Yudo. Nah, Gusti nggih. Yudo. Menika tasih deg-degan lah sak menika sampun percaya diri. Luar Amin. biasa Mas Yusuf. Nggih, Ya. matur nuwun. Nek sekolahnya ampun kesupen nggih. Wah, mboten Nggih, nggih. niki nek guru niku mesti ngingatke sekolah. Nggih. Niki nggih mboten kesupen seminggu pisan mesti mlebu. Mbah Waluyo matur Dalem. nuwun. Nggih, Pak. Mbah Suhin, Nggih. Mbah Ut, Wah Pangling, kula Mbah Ut. Paling Pak, nggih. Nggih, Katuran pinara Pak Nggih, Sutris. biasanipun nonton Jogja TV kok. Nggih. Tiba-tiba mandap wonten semin. Lah, kula mriki Pak, gubuke teng mriki. Oh, nggih. Katuran Oh, pinara. niku dispora nggih. Dalem? Dispora. Napa? Dispora. Nah, yang Oh. bekerja di luar Oh, daerah iya. niku. Oh, nggih. Saya Akamsi, Pak. Akamsi anak kampung sini. Monggo, nggih. Mbak Limbo, kula Nggih. saged nyekar setunggal podo. Monggo. Saged, monggo. Monggo, saged mawon, monggo. Nek saged 8 padha, monggo Pak. Kepenaan lho, Mbah. Pangkur nanging pun damel palaran nggih. Oh, nggih. Oh, nggih. Jadi misalnya ngaten. Sakung prolenggah minulya dong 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 ngaten nggih. Oh, nggih. Nah, Pelok berarti nggih. Nggih. Mbak Ut, sarengan. Dalem? Sarengan. Nggih. Bapak Rumin, monggo. Sakung prolenggah minulya kepareng matur jangantika sami wekdal enggalu puniku Karangsari Pugerah ing atija bersedesa puniku tansah Mangke bagya mulya lestari saklami lami Nyuwun keplokipun. menika Profesor derek Sutrisnawi dedonga Bawah. dateng warga Pugeran Pugeran. Karangsari mugi-mugi manggih bagya mulya lestari sak lami-lami. Amin. Den suwun menika. Mbak Limbo kepareng matur karana program pertanian Nggih. menika wigatos kangge kesejahteraan petani Nggih. lan menika meh rendeng Oh, mila kula kalian koperasi jaringan jasa usaha Mas Santri mohon ke depan nggih menika kepengin bantu para among tani nggih pupuk menika 13 ton 13 ton. Luar biasa. mangke saben setunggal gak potan mugi-mugi saged setunggal ton. Amin. Nuwun sewu menika gandeng dereng komplit nembe 7,5 mbok menawi minjang utawi minjangipun amargi nenggo kintunan saking pabrik Gresik. Oh, nggih. Terus saestu menika dipun damel saking pabrik Asli. ing Gresik. Nggih. Asli. Taksih Kota Bandung. produksi nggih, Pak. Nggih. Oh, Mugi-mugi mangke saged ngentengaken para among tani anggenipun badhe tetanen ing Nggih. musim rendeng menika. Ngaten nggih? Menika ingkang wakili Gak Potan. Pak menika wonten ngasanipun menika Pak ingkang napi Tolu. Pak Tolu, Pak Tolu Hadi. Nggih, monggo. Nggih. Minggah panggung, Pak. Menika Mas Santri. Mriki Mas Santri. Menika Mas Santri menika ingkang kula gandeng saking koperasi jaringan jasa usaha Jakarta lajeng ing Yogyakarta kula ingkang klers dipun dapuk dados ketuanipun
Lan menika mboten namung ing Karangsari nanging ugi ing wilayah sanesipun mugi-mugi saged kalaksanan. Amin. Amargi kangge ningkataken produksi pertanian, kangge ngirangi angka kemiskinan di Gunung Kidul. Nggih. Di Gunung Kidul petani itu 80%. Mila kalau petaninya kesejahteraan terjamin insya Allah mboten wonten kemiskinan wonten ing Kabupaten Gunung Kidul. Amin. Leres nggih? Nggih. Ngaten. Monggo. Monggo. Mas. Sinten ingkang badhe ngangkat? Kula angkate napa pripun? Tenan ora? Monggo, Pak. Pun tampi kalian pun Bapak Tuluwadi. Pun foto Pak, pun abadikan dokumentasinya, monggo. Mpun Pak, nggih matur sembah nuwun Bapak Profesor Sutrisna, monggo. Matur nuwun. Ini dibantu oleh Mas Purwanto, anggota DPRD Provinsi DIY saking Gerindra. Nggih. Lajeng Mas Ikwanto, ingkang bantu transportasi saking Trucuk dumugi ing papan menika. Nggih, mugi-mugi sedaya saged mahanani nggih saktipun tampi kanthi remen barakallah mugi-mugi dados barokah kula lan panjenengan sedaya. Amin. Mekaten matur nuwun. Oh nggih. Foto Mas, foto Mas. Nah. Nggih, angga. Nuwun Bapak, nggih. Wah, tenan ya Mas. Sesuk petani-petani kene iki tandurane subur. Lah iya. Nggih. Monggo wis meh musim rendeng aku ki ya wis nyiapke wine, jagung, kacang, terus Nggih. banggal, terus gabah, terus delik. Lah kene ya lengkap men. Ayo gur kurang siji aku. Apa? Urung dilemah tadi. Cebloke sak nggon-nggon ngono. Ya nek delik iso tak goreng lah banggalku tak cebloke ngendi ya. Ayo cebloke ngendi ngono. Masyarakat niku sakniki dikasih kemudahan. Iya. Matur nuwun bantuanipun sedaya menika pokoke Mudah-mudahan kok bermanfaat. ora ngenteni nek digawe becik ya kudu niteni. Napa kene mawon nggih. Tahu sama tahu ngoten. Ngono kuwi. Nggih, menika sampun kaleksanan kasembatan kalih sing sampe kala katampi panjenengan menika. Anu Mbah, pamundutan iki minangkane pamundutan iki ndak. Iki Nggih. akeh sing njaluk lagu. Nggih, napa? Monggo, apa sing silindro mau podang kuning. Dang kuning nggih Podang wonten. kuning. Monggo. Saged. Sing Sik, oh biar pramen presiden. mau Mbah, pramen mau Mbah. Selak wengen. Oh, Pramen. Pramen apa? Suminten edan. Ya kowe kowe dadi suminten lho. Kowe dadi cempluk warsiah. Gak aku dadi warik anu warok. Waro, warik. Tak kira tadi Mas Broto. Wah ya ora. Aku dadi apa, Pak? Suminten. Suminten. Heeh. Kan nang penyerahan meneh. Aku sik. Oh, Kuwi lagi penyerahan apa ngono kuwi? Amplop. Nggih. Oh, amplop. Penyerahan amplop. Lagu permintaan lagu. Pemangkat pamundutan. Nggih. Nggih. Engko men diwaca karo Mas Da, Oh. terus awake dhewe minangkane pamundutan sik. Totok. Tung. Sarep ngomong iki mau jare. Nuwun para biarsa. Sumangga. Sak cekapipun. Kayo. Sesuk durunge wiwit aku tak takon iki suminten iki nganggo edan. Nganggo Aduh, abot iki. abot ya digotong. Ton. Suminten. Kula, Pak. Rene nduk rene tak omongi.
Iya Bapak. Heeh, Nduk. Saking pundi Pak? Lemu dandan wis ayu tenan. Nggih. Kowe ngerti nek arep dadi manten lemu gawe alis nganti nyocoki tanggane. Seneng tenan lho Pak, kula meh dadi manten. Entuk Den Mase Broto. Ya. Ngene, Nduk. Pripun Pak? Sapi wis dibeleh 8 sing rewang ana 400. Weh. Kok kathah temen ta Pak? Aku wis nyewa son. Weh. Wis nyewa panggung gone Joko. Weh, Joko nek Uut. Itu kono kae. Ayo kono sing entuk murah, Pak. Malah rambayar kok nek ra isin. Nek Raizen. Ki ngene, Nduk. Piye, Pak? Kan saku wis tak lumpukke kabeh, aku wis ulem lho, Pak. Nek wis dilumpukke gek diobong. Tegese niku wis tak kei kabar nek aku pengen duwe bojo, ngono lho tak ulemi lho, Pak. Ya, ning ngene, Nduk. Wong kuwi mung manut kari jatahe sing kuwasa. Lah iya no. Dadi ngene ya. Ya, Wingi iki sakwise aku ngenehi kabar kowe yen kowe arep dadi manten. Iya. Ning mau ana patih saka Trenggalek ki teko rene. Lah ngopo? Patih Bestak. Sing isine ora ana liya nggonmu dadi manten kuwi ngene, Nduk. Wah, kepiye Lho kok arep enak ngene ngomong? piye to Bapak ki nek arep dadi manten kapan? Ngoten lho. Abot sanggane dadi bapak. Iki arep ngomong ke sing sak benere. Mesti lara monggo. Ngene, Nduk. Iya piye, Pak? Seneng lho, Pak, atiku tenan bengi iki. Seneng ya kena. Ning ngene. Den Mas Broto bagus banget, Pak. Nek le bagus. Mau patih rene iki teko ngenahi kabar. Weh, ngesok itu kan. Engko dhisik to. Ya piye to? Ngenahi kabar nek lemu dadi manten karo Den Mas Broto kuwi. Iya. Wah, abot iki arep ngomong. Piye lho, Pak? Sida to, Pak? Diwurungake, Nduk. Waduh. Nek aja dipati ngono arep tak uring-uring arep tak pecok-pecok. Kadang gandeng piye cawe. to, Pak? Sesuk tak tubruke sapa to sapa ora kudu Den Mas Broto ya. Bojo kok terus ditubruk-tubrukke Bapak iki lho. Den, Apa, Pak? wis ora usah nangis ya. Aku sedih tenan iki, Pak. Ora usah sedih. Lanangan akeh. Padake sapi. Ora usah kowe bingung bapakmu iki pinter golek mantu. Aja meneh mung wong sing sak jajaring warok. Aku nek ora Den Mas Broto trimo ora kok, Pak. Aja kaya ngono ten. Aku pilih tumekaning pati wae, Pak. Aja nek mati iki ora iso tangi eman-eman pirantimu, Nduk ya. Oh iya. Kok nganggo piranti, Pak? Tak ngene. Wes. Diwurungke ra apa-apa, diudari le dandan, saiki sing umum wae ora sah teng celoreng kaya ngono. Pak, aku sedih tenan, Pak. Wah, Den Mas Broto saiki endi, Pak? ora sah kowe ngomongke Den Mas Broto. Lah kae Den Mas Broto teko lho, Pak. Hah? Den Mas Broto teko. Mulai. Tenan lho, Pak. Broto. Den Mas Broto. Iya. Kowe aja kaya ngono ten gawe bingunge Broto bapak. ngono lho, Pak. Kae kimpul. Kudu. Broto wali. Tak cedhakane ya, Pak ya. Den Mas. Broto bret. Den Mas. Broto bret. Oh, panjenengan wonten mriki to? Mo, aku pilih iki yo. Sing cilik. Heeh. Den Mas. Aku rindu dirimu. Rene, Mo, aku arep tinggal ngendi? Ayo, aduh ngati. Aja pipis ning kono. Broto.
mrikit to. Berat-berat. Ayo, ini kene aja gel-gelan kaya ngene iki. Wah, aku pilih kowe. Anakku edan tenan kejaba edan blaruk barang matane. Kene-kene ten Mas, sak menika dados manten kalian kula. Yalah, ora gelem tak pateni lho kowe. Hayo, hayo, hayo. Ayo dipelintir. Sini dong. Nih, melompat kene. Ya. Diringi Mas. Ya, iki manten anyar. Ya. Alan-alan. Wah, wis. Tidak mriki. Cekeli mik, Pak. Mbah cempluke metune kapan? Engko nek wis bubar. Oh. Den Mas. Weh, diono. Berarti kok sik. Den Mas Broto. Senes kula brotonipun. Brotone iki kowe kuwi lho. Senes menika brotonipun. Kowe iki manut sedelo. Wong Nggih. kowe seneng dicekel-cekeli karo Boten, anakku. boten. Den Mas. Nggih, pripun? Menapa panjenengan ana momo kok nyekel yo. Mriki to, kula tak takon menapa panjenengan pangling kalian kula. Kuwi. Ana piye wis tau lunga wong loro lho. Ayo. Ayo, iki dibonsengke lho aku lho. Cekin. Ayo, Pol. Ayo mosok arep selak. Urung bayar to kowe. Ayo. Mosok arep selak to Kang Mas. Aja umar-umir ngono kuwi to gedang ngendika to. Ya, nopi ayi kok bagus kaya kene iki lho. Wah, matur nuwun, Mbak. Senes kula, Mbak. Kok senes kula, Mbak? Ingkang Lah, jenengmu bocah sapa? kesampan kula senes kula. Sapa? Nggih. Ya wong brengose ya kuwi njok Suminten. Nuwun. Iki ya Broto ning Broto Wali lho. Berat-berat kowe. Badhe tindak pundi? Kowe iki kok ya Paniki nek gadah suminten pripun? kowe marep ngono. Ora kok ganti kepiye? Kowe Ora ya. waduh. Warna Manuta sedelo. Alah nopo aja kok bagus kaya ngono. Wis cilaka tenan Suminten. Kok iso ngono ten? Dasar bagus murah hati. Ora sanolan oleh turut ana. Pokoke sesuk nek omah-omah kalih kula mesti bakal bahagia. Nggih to Den Mas. Pripun? Agemanipun mangke mboten ngagem ngaten menika. Sesuk sing nganggo sing gembebiar nika lho. Wis banget iki Niki Suminten. pripun, Pak nih, Pak? Kok pripun-pripun? Iki Ayo. sentir. Non. Sentir ndarani Pitromak lho iki. Wah, Kok ten. sentir? Iki kimpil, anu kimpul. Menika Den Mas Broto kok. Sejatosipun kula senes broto. Apaan jenengan menika sinten? Kula kimpul kemawon. Ora putra Adipati lho panjenengan menika. Nira. Jenengku asli Nira. aja. Heeh, jeneng asli Nira. Dasare nang gebo. Wah. Sana. Suti tak putus pergi mawon. Ayo, kene wae. Tinggo kene. Dasar merati. Iki lho Pak, putra mantumu ki lho. Alah. Senes. Ora apa-apa. Gitu. Pokoke dirahapi sak ana-anane ora sing. Gelang alit munggih riji
wonten mriki tentrem boten sah tindak-tindak. Ora lunga saka kene. Ah ngopo ta wong wis jejer karo bojone kok. Wah, wis. Bejane. Ora kena lunga ning kene. Golekno rut, Pak. Ora sah dirut wong iki wis meneng wae kok dadak dirut. Cangkir kaca noman. Pripun Den Mas? Ora saguyu ngono ku lho. Rasana awak panjenengan ngendika lho Den Mas, ampun kendel kemawon. Omongno lho. Suminten Apa? ditamatke sing tenan. Iku tak tamatke wong biyayene bagus tenan kok. Nek Subrata ki ora rungkut kaya ngono kuwi. Iki kan urung dicukur lho, Pak. Rungkut kaya bantar gebang. Sejatosipun kula senes Subrata. Panjenengan mereka Subrata ana ambune we ngono kok lho. Ambune kaya Ambune ya parfume we ya Den Mas Broto lho. Senes Subrata niku. Ora ngono kuwi to. Ya. Parfume Gunung Samak. Suminten. Aku ki calonmu lho. Nggih to. Jaba mripate lara ki irunge rada buntet. Lah pripun? Wong parfum ambune kaya cap bajing ngene kok. Weh. Sembah Marep rono. Halo, Bu. Pokoke kula nyuwun dhaup. Dhaup kalian panjenengan. Weh, Kok lunga? lunga wong kae udu Subrata lho. Lah Subratane sing ngendi? Ora ana kene. Wis to. Kowe kok aja kaya ngono gawe bingunge wong tuwa. Aku sedih tenan, Pak. Wah. Iki nek ora ndang tak tambani ora mari-mari anakku. Aku mumet iki, Pak. Tak peresne pucuk tapeh kuwi. Muga-muga lantaran iki rada denganga. Wes, Ten. Suminten. Iya, aku wis mari tenan. Kene iki nganggo pucuk tapeh wae mari. Aku wis mari lho, Pak. Iya, matur. Oh. Iki terangane pucuk tapeh ora mandi. Iki isih ana jimat meneh. Sedih tenan. Pak, apa kok begaku? Wis mari. Ngapa kena sotok? Arek kok jupuk. Jimate tak gembol. Mbah aku nek tabani aku. Jimate iki tak gembol. Rupane kaya akeh. Wes Pak, aku mari, Pak. Mentelis. Kudu lara meneh. Ora. Ngono gene wedi. Cempluk Warsia. Sing endi? Lah ya kowe. Dadi jemplok Aku nonton wae. Ora cempluk. Iki Suminten edan mau merga kowe seneng karo Den Mas Broto mula mlembat nang kowe ora seneng karo Sumintan. Anu Suminten. Intan. Intan kowe. Tak tempuh kene kowe nek nganti kumat klenying meneh. Kowe sing nambani kudune. Lho kok dadi aku to? Lah kowe ngrusui Den Mas Broto. Aku ora ngrusui lho. Nyatane- Tresno ki ora iso dipaksa nek Mas Broto senenge karo aku tidak bisa berbuat apa-apa. Ya wis nek ngono. Diriku mengalah aja lah, Pak. Karena saya sudah merasa tua. Biar adikku aja yang daup sama Den Mas Broto. Oh, gitu. Aku mau ngalah kok. Oh gitu ya.
Warok kok gitu ya. Ayo tadi. Ya wis nek ngono, kowe nrimo. Nggih. Peken Den Mas Broto ora apa-apa. Ora Sesuk apa-apa. malah nek ewuh aku tak nyumbang 3 kilo. Ya. Wis trimo tenan. Nggih, kula pun terima, Pak. Ya wis nek ngono. Matur nuwun. Menika petilan warok sampun hingga mundut petilan wau. Pisan malih petilan nggih. Sampun ngantos Ampun klentu. Prahmen nggih. Matur nuwun. Monggo. Suaraku kok isik warok kayak Iya wis diwalekno. Nggih. Mbok Cange. Mbok Cange. Nggih, sampun. Nggih. Lah Terus? iki mundutan Jambu Alas dari panitia SPS Jakarta Oh, dari nggih. sedulur Puger Sari ya. Oke. Karo lali janjine dari Narti Ciputat untuk seksi konsumsi dan panitia. Nggih, sing dhisik. Ayo ki apa? Lali janjine sih kek. Nggih, sinten? Manut apa Waranggono milih Ah. dhewe. Wah, aku iki ora usah milih raukan wis mereme Ya gelem. ya ora apa-apa nek ora. Adake barang tiral. Ya. Nomor loro. Nomor loro. Saka kene Mbak Niken. Oh ya, ayo. Iya, iya. Mbak Niken minangkani pamundutan nyendikane dawuh. Nggih, Mbak. Apa sing arep diaturke sing di lali janjine. Lali janjine. Nggih. Arep dhewe apa kanggo kanca? Nggih dikancani. Kancan ana, Nduk? Wonten Mbak Ut, wonten Bu Suhi. Iya. Trio. Tangga dhewe kok iki ya. Nggih. Sama-sama dari Semain ya. Kita produk lokal. Produk lokal. Produk lokal ning apa soal rasa wis tekan internasional. Mbak. Rasa suaranya. Suara gitu. Iya dong. Bisa Bisa dibuktikan. Heeh, harga kaki 5 rasa bintang 5. Iya. Wah, yo ora iso. Heh? Yo, Kayak memang sudah pernah panganan. mencoba. Heh? Lah itu kok tahu. Harga yo sesuai rasa kok coba suaranya. Oke. Ora teng pecatrot, ya yuk. Oh, ora kok. Lho, lah Oh, kono iki ngandake. ngejak elek iki. Nek Oh, kakean murah. tanggapan Sing ki. sing teng pecodot ki apane kok. Lah ngendi kok iki lho. Ora. Iya. Monggo, masih kan ya. Ombo. Enggak. Aku kaya krungu tok gentok ngono ki. Arep parga kaya iku. Janjane kowe nendi kalagaku sajak nyanyi hatiku sujana kowe kancan karo
lolo. SMS rambales. Sawadikap. Ayo alayo. Mbak Nike. Matur nuwun, heeh. Ngendikane pamundutan, sampun keparang katur kula wau. Matur Engkang nuwun. dereng mangke pun sendikane wonten Nggih. Titi Laksana GRGR. Nggih, kura-kura. Matur nuwun lepat nyuwun pangapunten monggo Mbak Uut ya Nggih. Mbak Suhin matur nuwun. Sugeng lajengaken lampahipun. Gak jenengan ya neruske lakone jenengan. Nggih, kula neruske lakon kula monggo. Iya, Mak. Iya. Ayo terus ke lakone, Nduk. Oh iya, heeh. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi para pundhut Dalsana Sumantara wae laruhi Ki Sena Nugroho Al-Fatihah. Yo, ayo tak derake, Mak. Ayo, Nduk, tak derake. Tansah marmaring sukma. Sinuk waya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu. Pambukaning warana talen saking liap-layaping aluyup pindha pesating sumpana sumusuping rasa jati tan kawusa manjing tunggepit sanggan sangarup rogandaka japanika semanten mapan wonten garing sura teleng panggih Sang Prabu Setija Bumunara kasur ngawe sangjaring Purwadya bala pating bleber wating colot kae blabu bleber ing raratan